Diaturi jumeneng, diaturi jumeneng. Iya. Langsung ah. Monggo nuwun sewu. Ingkang asma Mbak Mimin, Mbak Abri kula aturi jumeneng. Nggih. Yuk kairingan lelakon aja diplero. Yuk dados puspita ras hoke. Yo. Si. Dalu, selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu. Sayangku. Mbak Limbo Mak Cange. Nggih. Nah, jan pripun kabare Mbak Yu? Pinaringan sehat, pilih. Tangu mboten pinanggih. Nggih to, nembe sesasi dereng panggih jenengan niki kok raosipun kangen. Wah. Lah nggih, nyuwun sewu sampeyan kok saploke niki kula kabari ajeng sok manteng montong, lain daripada yang lain. Sampeyan kok lidandan dipol-polke. Rumah saku piyayu kok saya suwe saya ayu. Dasare ayu wedok. Sing enam. Enam. Sinden kok tua lanang dandan wedok si satu. Lah iya ta, Pak. Jan. Aku ki nggumun wis sampeyan iku jan kok rumah saku kok. Lah nggih, no. Dipol-polke tenan. Ajeng swanten montong kok nggih. Oh, lah iya. Dasare kula nggih kapan kali warga montong. Nah, dalake bengi kok beda karo kengkramane dhisik ya. Bedane ngapiye? Nek Pak Tomo Pandoyo dhisik iki ngomong sinden siji lan siji iki ngrangkani iki pinter. Iki kok sinden loro bintang tamu loro kok sing dibagekke menungso kowe tok. Lho, lah apa jenenge? Klerune nggon ngendi? Lah ya disampar iso. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Piyayu loro kok cantik-cantik kuwi wis kembang rasa senajan to rupaku ora patek cantik kuwi wis gedheke atine wong wedo. Garis besar hal-hal kecil ngono kuwi sing kadang kala piyayu kakung sok ora iso gagapi. Oh iya. Wong wedok iki jane sithik wae, ngono kuwi sebombong mongkok. Kuwi ra nek wedok. Lah iya, wedok to? Wedok. Lah kowe wedok rung dadi iki apa ya? Arep ngono. Ning maksude lho penghargaan. Upama cara bodho sing sehari-hari sing gampang. Masak jane rapate enak. Nah. Ning iki miroso lho mbok ning ngentekke sego wis mudeng nek pikasinen. Lho. Aja kaya upil panganan dhewe lah ngono wis ora menghargai kita hal-hal kecil sepele. Ning piye gedhekke atine wong wedok mergo suksese wong lanang kuwi mergo dungane wong wedok. Ora ana wong nang wong lanang sukses dhewe tanpa dungane wong wedok ning omah. Apa dikira ning omah ku grengan gibah? Ora nggih mboten to mesti yo. Dadi kowe iki Mary pengen dibagekke ngono to? Walah, walah niki Mary pengen dibagekke Mak Cange. Lah iki nek nuwun sewu wong kula iki mbagekke ya pilih-pilih kok. Lho, cekine cara anu ki urut-urut sik. Urut kene. Oh, urut sik belajaran. Iya, wae urut iki ya sing urut sing penak disawang. Lho, rumono. Kok malah saya atos.
Maksudnya ngeten lho. Ya. Nek ukurane wong seneng tata lahir. Ya. Seneng tata lahir mesti oh, kae ayu, kae putih, ya. Kae semluhe. Niku tata lahir. Ha. Ning nek ukurane seneng tata batin, oh, kae jane kulitane rada ireng. Ning kok sabar ya. Oh, jane kae ora patek ayu, deg-dege ora patek dhuwur, ora patek lencir kuning. Ning kok gemati ya. Oh, kok bekti karo wong tua ya. Sayang karo keluarga ya. Nek wong pacaran sing dipilih mesti niki. Nek nek wong omah-omah mesti sing dipilih kula. Iya lho. Telek, loh, telek. Nek kok sik lah nek umpama milih kowe iki terus undu-unduane iki apa? Niki sing kudu ditintingi. Nek pacaran nek ngemol seneng-seneng mesti karo niki. Iku wong wedok ora gelem rekoso. Ning nek omah-omah alah kae rada elek sithik ra apa-apa. Kae nek tak ragati kae iso gelem dijak gotong royong, gelem ning Tegal, gelem ngunduh kembang. Wayah mangsa rendeng iso mbenake gendeng. Dadine paribasan, nek sing kakung ki gek repot apa luar kota rung kondur sing wedok iso genteni rondo. Neng ya ora to, Lek. Cara aku ngono upama bebojoan ngono rak patut upama dijak neng mall. Upama dijak jago. Resepsi ngono. Resepsi patut. Aku dijak piknik ngono. Ora no, masa kowe piknik. Kowe iki patute nek dijak layat kowe iki. Kok ya dhewe ya malah medeni. Gelem senenge ya gelem serawu kuwi bermasyarakat kok. Lah piye kok suwaneng moto ki udah ora aku wis 5 taun apa 6 taun. Muncul lek dhewe iki terakhir kare sewargi, sergi Pak Tomo. Jaman-jaman aku rung suntik putih, rung patah ayu. Saya masih mublak-mublak kayak gini. Jaman dicek sih nimpal bareng Pak Mui. Lagi. Mereka semen montong-montong Mbak Apri, Mbak Mimin. Kapan pun bersih desa. Bersih desa. Kanti pandungo. Kanti pandungo, mugi-mugi warga montong. Tansah pinaringan selamat. Amin. Dirga yuswa. Amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutuk momong putra waya tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Tetep guyub rukun salaminyo. Ya, mergo sedulur sing paling cerak ki ya tangga teparo, tanggaku ya sedulurku. Ya. Muga-muga sing lenang ya dadi jiwa pemimpin. Nggih. Sing putri. Sing putri ya sing dadi makmum sing apik. Sing nembe meteng mugi-mugi benjang menawi lahiran anake nggih nek metu lenang ya dadi lanang tenan. Nek wedok ya dadi wedok tenan. Aja kaya kowe. Kowe. Nek aku rada kok kadone jek ketok-ketok patut. Rada mutuk nek aku. Nek kok cerakan yo jenggote. Kok dikerok-kerok sik ngono ta le. Sik nuwun sewu Mbak Apri, sampeyan iki aja nyepelekke Mbah Mimin. Lho, nyepelekke pripun? Sampeyan iki nek piyayi mbiyen, piyayi Jawa. Nggih. Sampeyan mbok menawi pun nate mireng pawakan Sri Gunungan itu Mbak Mimin. Rungokno. Sri Gunung mereka tegese lekno, lekno mripatmu jerengen gobokmu Sri Gunung. Pawakan Sri Gunungan sampeyan bener pisan ta? Sri Gunungan. Niku yang sawang saka kadowan. Nggih. Niku elek. Ketok elek ra apa-apa. Oh, nek dicedhaki. Wah, bloken. Nek Sri Gunung iki kok kadowan kaya biasa bareng cerak ayu. Oh, utawa sebaliknya cerak biasa kok kadowan ketok carane anu wong e ngrangin jengke ngono ki lho, ngrangin. Ngrangin. Aku ki ya di alam, aku di alam karo Pak Sigit sing gender iki rak Pak Guru. Kan bahasa nyawang wedok model opoe kelakon. Iya. Nek nyawang aku ngene iki Mbak Mimin itu anu alisnya bak semut beriring kaya semut beriring. Oh iya, semut jejer-jejer ngakai. Bangkeane nawon kemit. Nawon des. Terus anu janggute jarine bak lebah menggantung. Lah iki ngalem aku apa kebun binatang kok kok semut. Ha nggih. Wo nalika semanten Mbak Mimin. Menika Mas Joko Sriwanto. Mas Joko Sriwanto. Niku kula kabari rak nyan sawetawis gerah nembe pinaringan nandang sakit. Nembe bibar trek. Keluron ding. Wo Mas Joko niku kaya ngopo? Waduh. Mbak Mimin mboten enten sesuk pripun. Ya kula tuh le mandek mangu ngeten le. Badan kula rak gerage rada diganjar nggih. Dadi kula gak piye sesuk gak piye mongko jane kangen warga montong gak piye kula lu ngoten niku. Dasare nggih ini apa jenenge mula ya mula nek lagi meteng enom ki rasa gawean sing abot. Jane yang muni aku pengen nyandang-nyandangke aku. Golek wedi bareng cek tak ayahi kok beri. Lah ya mah dadi keguguran to kowe. Iya. Rumah saku kok. Bakenipun atur panglipur, Mbak. Nggih.
Menika monggo panjenengan kalih nyarengi para lepareng lenggah sedaya. Menika Bapak Kepala Desa inggih pareng berkahi Bapak Suwendi. Sembah sungkem kula Pak Wandi. Kalian Bapak Camat mbok menawi tasih kepareng lenggah. Menika Bapak Suyanta. Nggih. Kula kok dereng nateri ngidan wonten Kecamatan Taman Sari nggih. Sampeyan dereng nateri kok. Dereng nate sawan wonten kantor Kecamatan Taman Sari menika paribasan padahal kula gak jupak. Pit plat tuk-tuk liwat ngarep mriku jaman coba saiki dadi kecamatan pisin ya terus suwan mriku nggih panjenengan sampun kaping pinten wonten kecamatan pentas dereng oh ya gur padha iya untung ha iya nek ketoke kono lek dibutuh tuwa ya sok tak suntik men ketok enom kok le botok-botok mbak menawi wonten Pak Mundutan Pak Jalu merdika atur manglipur merdika sendro Pak Ike monggo kanjen mriku katemben dahar ya sing halus-halus to no. Mereka namung anu lho Mbak, sa RT lho Mbak. Sa RT juga. Bayangan sa RT menaik boten keru mereka 47 kakak. Elok tolik, sa RT masih bisa ngenek ke wayangan. Kita ngesih guyub rukunnya warga ki patut diapresiasi. Patut dicontoh. Yang penting nek bermasyarakat lho Jos, malah gini tonggo cerak ki. Ojo nganti telung perkara ki ojo ngantek ditinggal ki. Apa lek, siji? Pada pengen bersatu ki syaratnya nomor siji. Aja ndek panyokrobawa utawa panyangka elek marang sedulur lan tangga kiwa tengen. Oh. Nah, yang dadi kudu kusnudon aja suudon. Aja suudon ning kusnudon. Nomor loro, aja ngonceki eleking tangga teparo lan sedulur. Gajah di pelupuk mata tidak tampak, jarum di sebelah lautan nampak jelas. Kata para pasal padahal eleke kadang ngulik-ulik kekurangane wong, eleke tangga kadang kala sok diler iku ora itu. Nek digrenengi ora gelem nek ngrasani kancane lambene nganti kewer-kewer. Cah yo mangkat. Sing nomor telu, aja natoni atine tangga teparo sedulur kadang pamitan mergo nek atis bacot tatu ki mulih kene angel senajan to nyun sewu latine memaafkan yang batine goreng ati niku butuh waktu yang panjang untuk mengembalikan kepercayaan itu. Nah, niku sing jae pang mangkandani niku. Aja sok natoni atine liyan. Nah, apa meneh tangga malih gini tangga, Mas. Bot repotku ora wong kono-kono, mesti tangga. Nah. Yen wis sedulur to nek repot iki. Nggih, kebiasaan. Ning nggih pun angel wonten pun karakter. Iya. Iya. Engga bawa, Mbak. Saparing-paringipun monggo. Nggih. Mangga. Mengke dawake kadung tresna nggih. Nggih. Nggih, mangga. Sinawang datan beseni nyawang wengi ya aleman wong ayu aleman nah iya ratuyan gawean nah ngliwete gosong ngliwete gosong nek bojone kok nyepek apa-apa mah dijak padu wonge ya teko tanggane duyap nek diutak disaur padu alah reka sata lakonane ngapunten niki swanten nih radi cekak cekak napa sih orang kaya biasanya sebabnya nembe meteng no kudu jari nek meteng yono sing ngewangi-wangi nyuara ini ya piye rak ya napa sih rada piye telung sasi kok ya iya syukur no di hati-hati 3 bulan itu udah ditiupkan ruhnya iya disitu udah ditentukan oh sok so rezekine seminggu jodohnya kaya dan sebagainya telung sasi ini tak perisakin di ibu bedan iki dites anake lanang lho le iya syukur no sampeyan iki nggih padahal USG orang di USG karo Bu Bedan yang dilo-selo Bu Bedan apa dukun ya kok Bedan aku yang ngumut takut Bu Bedan kok ngertos anak kula lanang boleh liat di demok dek ku kok lek bidannya omah yang dikon nyekel guna aku sih sandai kok oh kue malah anu nopong kue cek fungsi ya mas aneh sing-sing ay. Ayo Bu ayo gurune gurune tilar nyuntingan ikon Pak Sigit ngapun ternyata dibudek sih dene
Ojo ngece mas. Ojo anestimi. Lho iki lho. Ayo suara uang lah padahal itu uang apa ya. Nyon sewu lho mas. Omonganmu sak kelimah mana Tony aku lho. Jadi kan ayo suara uang. Wujudku rambe jaji. Aku nanti bintang tamu. Didawi panitia. Orang wong ucul. Orang mung angka ikut. Orang cepede-cepede orang gereh-gereh. Iki lho iden aku kurang petang lapan. Jadi bintang tamu kok potongane kaya wong tukang cokir ngono ki lho. Nek perkara rupa paringane Gusti Allah. Nek kowe ngece rupaku padha kowe ngina karo Gusti Allah sing gawe. Ruwana, kowe ruwana. Loh lagi wae, Mbak Mimin ngomong aja sok natoni atine wong. Iki pelajaran lho, sepele ning natoni lho. Gawe pigete seumur hidup lho. Kaya ngono guru, kono guru. Nek Gusti Allah kuwi maha pangapura. Waton umate kawulane do tobatun nasuha. Ning nek kowe omonganmu kok ngono, rungjuk ngapura karo aku paribasa dong ngambung delamaan sikilku. Lho, kuwi delamaan sikilmu mlethek kabeh kok kon ngambung. Kuwi urusan habluminanasi abet lho. Lho, habluminanasi abet nek karo Gusti Allah kowe juk ngapura, Gusti Allah mau parang ngapura. Nek karo aku, oh jaga kondisi aku. Wah, lenangnya metu. Lek ditanggap kene iki Mimin udu Sukimin. Saking gepung ati. Wah, Sukimin. Yo mau mikir malah besak mau aja natoni atine kanca sedulur tangga. Wah. Kuwi ana wong kok udu. Kandhane nang buku. Nyerik-nyerike. Anu, sing mboten pas nabuh kula disoting Mas kersanipun swanten kula kang endah menika saged kagem memori kula. Disoting. Aja ngaya-aya lho lek nyoting. Apa? Ringosmu ra resik lek. Kok kaya larasane dhuwur banget ya. Lek salah iki telakmu. Ha. Alon-alon. Anget. Wah. Weh. Nek aku ora trima nek. Halo, lek nek dikocelok-celoke lho. Wong tuwa kok padake pitik telekun ditekun-celok-celoke. Mas, sithik donya tak kandhani meneh donya. Ana sing dikeki ganjaran rupa ayu ning rodok galak. Ana sing dikak ganjar kulitane rodok ireng ning wonge resikan. Taat ibadah. Ana kaya aku dikake wong lencir nemu giring ning paribasan suarane diparingi ngagor-agori terus dalang. Nek kon kabeh suara medhit wong dhewe karaktere dhewe pita suarane dhewe. Pak dikoclok-coclok e nyatak e gaman sinden 16 juta kok. 16 juta ki mulai nang gondas piye kowe iki kok selengane mbok rap. Jo kelakon wis. Ya nek ranu Sukimin ae kok nyuwara. Ayo Min, Sukimin. Ang. Wong ayu ki agak unjal ambegan. Ngene sok kaya ana penggalih ya, oke sing kesengsem ya, Mas. Iya. Coba kaya ngopo. Lek, Pak Camat mireng suaramu ra kuwowo langsung kondur. Dir akan jegeng kondur, Pak. Hangger hangger aku Mas iki sinden lho. Bawa lho Mas iku jarane eblek lho. Hangger kok suara kurung pulih-pulih ya padahal wis berobat lho. Apa disantet sinden-sinden ya? Do serik karo larisku ngono ya, karo populer. Ayo ya murite coba Mbak Apri. Kok lu balik? Kok lu gua Apri pun tak? Mulu, mulu balik. Kul huwa Allah kan ngaji. Kul huwa Allah wahad Allah sama. Ayo Sukimin kan nyuwara orang mau meneng ayo Sukimin. Min, ayo Min. Lah pokoknya sekundangnya sekerti. Sa antero jaket sengerti. Nek Apri ki adol suara, Mimin adol rupa. Umbokmu rupa. Pasurian lah. Saiki disoteng hebatnya kalau nek rupanya kaya kesemek ya, mana iman le midiyo. Angel lho golek wong wedok sing rupane muntir ngono kuwi. Wah gelange iki lho wajane. Gelange.
gelangnya pun katut go opna. Oh, mula biasa niki ngenang-ngene iki tangane. Kula niku ngeten, ndak do digenengi to. Anu bar kok rumah sakit kok mompyor, dereng duite tilikan go tuku gelang ndak dereng ngoten niku. Gelangnya buatin kulau nggih tumbas emas batangang. Iya. Ndak darani nggih. Wong e jenenge suarane wong kan ya abot to. Bar kok rumah sakit kok malah mompyor, duwe tilikan nggo tuku gelang lho, rak ya abot to. Ngomong siji lan sijine ketak nggo tuku emas batangan. Iya. Nek kowe tekon duit aku ra duwene nek mas-masan komplit nang omah. Akeh iki lho nek wong lara kok dodolan gula niku. Lek kok ndang didol ndak selak ninis. Lah temene wong penyakit. Wong gowo gula ya akeh. Jenenge wong tilik ana sing nggo gula nggo apa kok. Ayo dinteke. Ayo mengko. Hanggeraku itu nyawani. Mbok Emi tilekne nggon aku mbek bojone. Apa? Lho apa kuwi? Ra nggo apa-apa. Mong nunut Mas Jalu. Lah iki maksude piye? Ya keluarga dhewe-dhewe pamane Mas Jalu nggo buah kok ya apa? Nggowo arem-arem apa oh anu Bu Demi miki ra gelem mangan sego pegake bubur apa Pak ya iso men awet apa ngono. Kembang kundulmu. Kok malah kur nunut aku nunut Mas Jalu lho, Ding. Lah ora tak ketok-ketokke wong gek wingi we. Bayar we. Ngeri kok bayar kok. Aku di cucul, mas aku sisan, oh ya. Ini tilik Mbak Mimin ini. Lah iya. Putri mau cucul. Uangnya apa tandurannya ya mas. Iya. Mati-mati kamu ketoknya kelong ini mati-mati ini Gusti Allah. Kau ini nandur kebecian, sok munduh anak putumu. Rungak lah. Ini lorok aja. Tilik, kelangan duit 100. Ini mati-mati kamu ini Gusti Allah memberikan lebih dari 100 ribu. Ya. Belum ya tidak kena, tidak kena. Anggeran. Ora to wingi, Pri. Ngapa meneh? Jane nggowo tenan apa ora cok. Lah kok loro ora tak. Ora tak cateti yo soal e. Kok ya lene iki. Itu nyamangi. Wong ayu lambene Dek. Lho lalu. Kok dadak diajari to, Pak? Sak jarepun panjenengan iki kok pon dirak kenceng trauma lho. Salah meneh. Wes. Pak, sak iki Mas Jalu ki mayang aku nderekke ramane kok dadak. Nene. Sinden pageblug tenan. Iya. Yen mati. Aja sik. Aja sik. Iki cakepan yo, no. Iki cakepan. Kok malah. Ajek, kancaku gelungan sapa? Lah kok masuk angin rong dina kok karo Apri diyasinke. Ya men sehat bakas waras kok. Yen mati aku wis kurup. Lalu kaya wong nimba. Jenenge wong ya jenenge proses pemulihan recovery ya. Oh iya. Wong lara tekone tiba-tiba ning marine alon-alon. Yen mati aku wis ku urup angger tresna munggo jaga. Eh, monggo Mbak kadung tresna Mbak. Nggih, monggo. Amat was ton ne jani yen bab kangen mencerah dan kendang mas Bisa sahle
iki sowan ning montong wis ping papat ning lho lek. Punjul no. Lah iya. Jaman ngono Google Map. Cek tekon-tekon. Jaman dalan kono ke rung dipageringi weteng sak wis semua apike luar biasa. Jaman semono dhek jek takut to pri gek jenenge wong wedok mangkat dhewe. Ya mung nek kalungku sing ilang nek kehormatanku sing direnggut wong ning dalan. Alah wong wedoke mulak. Kok direnggut piye mule wayangan kok kene dhisik kowe disampirke ning bakter kok. Lah kae karepe golek ekstra. Golek ekstra. Mulak. Pembangunannya jos. Dhisik bareng masuk ke puyang nger munggah aku balik barengan. Saiki turun ya masuk ke bisik es ngancani aku loro lopo. Saiki kan aku populer. Wow. Upa mau ketemu kowe yang galeng orang luru ya jadi hati hatimu ya. Aja-aja sing anu yang galengan ini sok ke bias. Nggih, aku kita jo anu niku. Ayo, ayo mangga. Ayo, ayo. Pacane sarwa asri bablas ke gelong ya Pak tenku tansah dandut ke slow le lagu gelo limas bana yo kosita yo yo kadung tresna kalajengaken griya matur nuwun.